eling en eling besuk yen wis ana kereta tanpa tanah jawa kalungan wesi rauh mlaku ing dhuwur awang-awang kali ilang kedungi pasar ilang kumandangi iku tondo yen tekaning jaman jaya baya wis tegang Bumi saya suwe saya mengkerep Sakilan bumi dipajeki jaran doyan mangan sambel wong wadon nganggu pakaian lanang wong lanang kaya wong wadon ku tandani yen wong bakal nemoni wolak-wali ing jaman, ake janji ora ditetepi. ke wong wani nglanggar sumpahe dewi menungsa padha seneng nyalah ora ngendhani aturaning gusti barang jahat diangkat-angkat barang suci dibenci akeh menungsa so sing utamane dhuwit lalika manungsan lali kebajikan lalisana uga lali kangdhang Kepingin nemung urip mung ngumbar nafsu angkara murka ngedhekake duraka Wong bener denger tenger wong salah malah bunga, wong apik malah ditampik Wong jahat munggah pangkep, wong agung kesinggung Wong ora kapuja-puja Wong wat ton ilang kawirangane, wong lanang ilang kaprawirane. Akeh wong ngedol ilmu, akeh wong ngaku-ngaku njabane putih jeroane adu. Ngakune suci nanging sucine palsu. Akeh bojo akeh lujar. Akeh udan salah mangsa. ake prawan nglairake putra ake jabang bayi lair golek ibu pupuh agomo ake sing nantang prika manungsa sing ilang omah suci dibenci omah ola soyo dipuja anak mangan bapak sedulur mangan sedulur onto dadi mungsuh guru padha disatru tangga padha curiga kono kene saya angkara murka besuk yen ana peperangan teka saka wetan kulon kidul lan elor ake wong becik saya sengsara wong jahat saya seneng Waktu iku aket dandang diunekake buntul. Wong salah dianggep bener, pengkhianat nikmat kurjana saya sampurno. Wong jahat munggah pangkat, wong lugu kebelenggu. Wong mulya dikunjoro, wong wadon nglamar wong lanang, wong lanang ngasorake derajate dewi. Di sing kepatliwat sing telah sambat singing gede ke sasar sing cilik ke pleset sing ak ketungga singwu dimati singing nekat merekakat sing jerih ke tindik sing ngawur makmur sing hati-hati ngerrintik singgit edan ketuman sing waras gadas Nangin. saking sing lagi digantrungi yaiku ing ngarsa numpuk bondho ing madya mangan konco, tutwuri golek rai